Agustusan ya coba sindene ben jumeneng bebarengan all artis jumeneng ya 4-5 dikumandangke disambung lagu-lagu besar nasional oke ya kaya ngopo garape kanca-kanca Cahya Nuswantara ya mumpung swan ana ing ngrong kene Tanjung Kalang ini ya kanca-kanca Cahya Nuswantara 4-5 yo dikumandangke ya Cahya Nuswantara. Luar biasa jan gempar ya mak gempar matur sembah nuwun jan semangate kanca-kanca Cahya Nuswantara kuwi luar biasa kaya ora ana kesele iya matur sembah nuwun ya coba aku pengen nanjake anak wadon sapa gendut Mega ora kaya bojomu ora bosasa kae kita sawang kaya anak wadon ayo ndok Mega jumeneng ayo trotok ya
dalu ndo Cahayu anakku Mega. Nggih, lajeng dalu. Piye kabare sehat ya? Alhamdulillah sehat. Basa saiki lehmu paes, lehmu dandan tak sawang saka ngisor iki. Pripun? Kaya anakku wadon. Lah nggih kan kula nggih anak jenengan. Lah pengen tak sawangi kaya bojoku wae. Samar leh kleru aku iki samang iki. Ngapunten nggih Bu Yayu. Sawetara wektu ora ketemu ya, Nak. Nggih. Iya. Sowan rene meng ora bingung ya. Mboten. Wis ora ngentutke bakul bakso meneh ya. Wis ora. Mboten. Ora liwat alas kok. Lah nggih. Lah iya. Nggih. Jan seneng banget rasane ngatiku nok wong iki sowan rene. Iki perdana lho, Ga. Sowan rene iki. Pripun? Perdana. Perdana. Heeh. Pertama kali nggih. Pertama kali. Kula nggih. Saka mangsane pertama kali iki rada angel. Tapi Ning wengi iki mergo ana awakmu pisan wis penak. lah nggih. Oh, enak. Ah iya. Ya matur sembah nuwun pandongane kawigatane dulur-dulur Tanjung Kalang sing hebat luar biasa. Heeh. Lan nyengkuyung awake dhewe sore mangke paring sugata marang awake dhewe sakanca rombongan jan mati ora umum. Nggih. Heeh. Roh karmane kanca-kanca Cahyono Swantara sambel tumpang. Ha iya. Mantep niku. Jan peyeke Rumenyah nggih. tipis-tipis. Ning renyah kaya. Nggih. Ngaturke apa no? Nggih. Sing langgam sing alus-alusan dhisik wae. Wis merdeka rasamu. Nggih. Angenteni mawon. Angenteni ya kena. Sing mujiwat ya Pak. Tujuhno pesonamu pada warga masyarakat Tanjung Kalang. Ya ngapa angenteni ya Cak dadekno Cahyo Nuswantara. Spesial untuk warga masyarakat Tanjung Kalang. Khususnya pangipun Bapak Desa, Bapak Nasrum, Bapak Ibu, Sugeng Wulan, Sugeng Medan. kangen ini esem ngono ki lho. Lah mau mesem ngono piye. Pripun? Pokoke
nek awakmu iso nderekke iso mesem kok kanca sak panggung suwengi ora ngampun. Ya iya. Semono kae sing ngersani gayeng ya mak gayeng. Alhamdulillah nggih. Ayo. Oi. Sebenarnya warga masyarakat Anjungan sarana kula teman para pundhen para sepuh haji sepuh ajar pelaturannya lampung sanggang sing cangyor samba ingkang ijo saking tentang dinding kula ayo sedang orang mulai ngaturke ngenteni ya njur sing dinteni sapa ya saiki warga masyarakat kene kantu-kantu Mas Jok lirik Mas Jok Gluduk apa samapta ing ganti Jok sampun siap derek sampun